ayu sagung dumadi para pamirsa ingkang tansah winantu ing kabegjan saha karaharjan sugen pepanggihan kalian kula wonten ing channel Roma Miswanto Official utawi Romi Official ing kawontenan samangke kula badhe ngaturaken beboleh babakan titutur mawi basa Jawa bab kualat tembung kualat ing jaman-jaman samangke kadosipun sampun kathah kalirwakaken ateges sampun kathah tatian Jawi ingkang supe utaminipun para anem-anem sami Awit menapa menawi kita mirsani wonten pawartos-pawartos utawi wonten berita-berita ingkang wonten ing medsos menika Katah sang para anem-aneemipun para putra wayah para siswa menika ingkang nerak angger-angger Susilo Hai melaksanakan tumindak cidro dateng para sepuh para guru utawi para Winasis ingkang kbedhaipun dipun kurnati. Kados dene pawartos viral ngenani Ibu Supriyani salah sawijining dwija ingkang dipun laporaken dhateng polisi Awit Ibu menikah Nuturi Siswani pun Lajeng Tiang sepahipun Boten saged nampi Lajeng Tiang sepahipun menikah Ndamel laporan polisi tumrapipun pun Dateng Ibu Supriani Senoso Samangke Ibu Supriani menika sampun dipun bebasaken saking dakwaan menika lan eh, perkawis menika boten dipun lajengaken. Utawi kathah pawartos-pawartos utawi kedadosan ing donya samangke menika kathah sanget Para siswa menika ingkang kumawantun kladuk wani murang tata marang gurunipun utawi para dwija. Uga kathah para putra wayah ing kulawarga-kulawarga samangke menika ugi kumawantun kladuk kalian tiang sepahipun. Artosipun para anem-anemipun menika sampun boten ajreh menawi samangke utawi ing binjang menika badi nandang kualat. Menawi katilik saking caryo-caryo sing kina kados dene Malin Kundang lansak. Kajengipun menika kathah carios-carios ingkang sae ngenani bab putra wayah para siswa menika ingkang duratmaka ingkang tumindak cidro, kumawantun Kladuk, Kalian guru ta wi tiyang sepai pun menika badhe utawi bakal nandhang kuala. menawito tiang jamwi, mas tani, menikau, badi, dadus, bakal dados jambu minti. Sirai pun wonten ngandap, sukuni pun wonten nginggil. Nah, poro pamiarso, kakung sumawono putering kang tansahwinan tuing kabudjan sogar arjan. Sejatosi pun, tembung, kualat, menika purwaning tembung menika saking tembung basa Sansekerta wala ingkang artosipun wawaler niki utawi ing basa menika kasebat larangan nah menawi to wawaler menika katerak dening tiyang menika badhe nemai ingkang kasebat kualat pramila ing jaman kino, para siswa para putra wayah menika ajrih sanget lamun ta badhe nerak wawaler ingkang sampun ginaris ingkang sampun kawedharaken dening para leluhur para sepuh lan panunggalani pun artosi pun menawiita badhe nerak wawaler tartantu teti yang menika bakal nemai thedoso ingkang Lajengipun. pun sak lajenggi pun sak semmanunipun mennika nerak wewaler menika badhe bakal pikantuk Oh uh, ingkang arupi kekancaran ingkang boten sae utawi kenging dipun wastani karma pala utawi asuba karma ingkang boten boten sae utawi tetiang menika badhe ginanjar Allah nah Para pamirsa ingkang tansah winantu ing kabecjan saha karaharjan. Wawaler ingkang katerak menika saged ndadosaken tetiang menika kualat. Awit wawaler menika arupi aturan utawi uger-uger ingkang kedasar bebener. Dados tetiang menika mboten kenging nerak wawaler menika sembarangan. Mboten kenging sak penake dhewe. Ya, sak kersanipun piyambak. Awit wonten ing alam donya menika kedah menika wonten uger-uger ingkang sampun dipun garisaken. kajawi saking Gusti ingkang murbing Dumadi ugi wonten wewaler saking para sesepuh, para winasis, ugi para pangwaos. Nah, para pamirsa ingkang tansah winantu ing Kabupaten Joggarjan. Kwalat ingkang dipuntandang utawi ingkang katandang dening para anem-aneme samangke menika sampun ndrawasi ateges empun ngantos eh, tingkatanipun menika sampun tingkatan ingkang mbebayani. Awit menapa? Sampun kathah tuladha, ingkang sampun kaseatankeningan ing nginggil kalau wa saderingpun menika kathah para anem-e -anem pun ingkang tumindak di Cidro dateng para dwija utawi para tiang sepahipun. Pramila ngenani bab kualat menika Niki kedah kita imutaken didateng para anem-aneeme samangke Mbok pilih menawi saged menika, Sampun ngantos nerak wowaler-wowaler ingkang sampun dipun wedharaken dening sastra susastra suci dening para luhur utawi ingkang sampun tinulis dateng hukum utawi sumber-sumbering bebener. Awit menapa? niki minangka dhasar anggenipun para anake-anake samangke saged tumindak ingkang sai. Kajawi saking menika, para anem anake mangke supados saged dados putra ingkang kagungan trep sila ingkang Ong unggah-ungguh lan tuminda ingkang ade dasar bebener kalawau manawita para anem-aneme samangke sampun tumindak... kanti uger-uger ingkang -uger kan bener ya boten ngantos nerak sedaya wewaler kalawau tartamtu ing benjang kapungkur para anem-aneme mangke bakal dados tetiang ingkang Haigadahi Suilo ingkang sae. ateges seoso tammanke para anem-aneme menika saged dados tetiang ingkang winasis menika tiang ingkang pinter nanging boten ngantos dados tiang ingkang pinter nanging keblinger. Para pamirsa ingkang tansah winantu ing kabecjan so karajan. Sumangga kita sareng-sareng tansah nemutaken dateng para putra wayah, para siswa supados tansah ngugemi sedaya Ukarukre lan mboten ngantos nerak sedaya wewaler. Saengga ing benjang menapa to ingkang sampun dipun tinggalaken dening para leluhur menika sageta dipun reksa ngantos dumu, dumugi ing benjang lan donya utawi Negara ingkang kasebat Indonesia menika saged dados negara ingkang panjang punjung gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem kerta raharja. Mbok menawi menika ingkang saged kawula toraken, hamba bilih wonten galap Gang suling sulingkara babakan kualat menika Kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami mugi-mugi Gusti ingkang murbeng dumadi tansah peparing sinar suci lan budi pekerti dhateng kula lan panjenengan sami. Rahayu.